sedulur bareng kok. Mengkol nek adine wis lunga lagi nyedak. Wong wedok mbok duwe empet-empetan sithik. Lah wae adem-adem ngene iki. Adem ya adem kene wong lanang dhewe yo ngrasake kok malah. Wis sawetara bocah-bocah padha banget. Ya kaya ngene ikanane. Mboten napa-napa to. Najan to mboten wujud nyatanipun sedaya para putra panjenengan Wiro dalah Uragil mantu panjenengan. Nyatanipun anggenipun babat alas mentahok sami cacut temandang. Ora ketang kepiye bae, ora ketang kala dikaya ngopo. Iki wis kena kanggo pondok, kanggo nonop, kanggo ngeyop. Mengko nek bocah-bocah padha leren nggone babat, iso padha ngangsu ning pondok kene. Ngoten kok biyen kok. Sampean rewangi jeger kalih kula. Wong nomor loro ning pajang kok ya teko kene iki arep apa? Ngeten lho Kakang. Rimbang kula urip mukti. Duweni pangkat derajat. Heeh. Ning ancek-ancek kasengsaraning sedulur-sedulurku. Iya. Kula niku mboten lila. Banjur? Kuwi nderekke Kakang Semalan. Melu rene. Mboten dadi patih ing pajang mboten napa. Lila legawa kuwi. Saestu kakang. Iki urip rekoso lho ning ngene iki. Ning mboten napa-napa niku pun dadi karepe. Iki wis ana 3 dina. Wis ana 3 dina bocah-bocah sing padha babat iki do kelaparan. Lah iya. Lah ngono kok ya diomong. Ora diomongke piye? Jagongan-jagongan bloko ora ana panganane. Lah iki mokon mangan angin. Lah mboten. Eh jenenge jenenge terong-terong tok. Ayo wong-wong tok. Lah rayune aku iki mau nggawa panganan. Lho, adikono apa? Iki sego. Waduh, ngono. Wis dirahapi. Wah, ngene ya, patok. Eh, Pramonco. Iki ora tau ngrasakno masane Mbak Yu to. Ngene. Ayo dipangan bareng-bareng. Mau ngerti sing tak buka tak gawa sisan. Yo ngene yo di pemanan. Tak tenane. Wes. Iki mau Mbayumu nyayur. Sayur apa? Sayur gori. Gori. Neng yo ngene sing dite pangapurane. Iki wis 3 dina ngangkat-ngangkat. Usah. Sayur kok ngangkat 3 dina iki. Hacene kakek masake. Wah, ketoke kok seger. Wis dijajal. Ya jial nek aku iki mangan tenan iki. Tepawel karo pindang jan ngocok yo Kak. Enak lho, Dit. Kamu ngocok manganan kok ora akeh gini. Ora pati doyan no piye? Lho demenake bojoku. Doyane iki doyan wong panganane manusa kok mboten doyan. Tambah jene. Ketoke pemanahan kok kelaparan tenan. Ketoke doyan. Iya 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 wis ora apa-apa. Mbak Ayu ora gelem masak. Lah sedhi masak apa wis ora ono apa-apa. Lah beras nek ora gelem omong. Lah opo omong gak tak tembungno kancane.
Sayure gori piye dirasane di? Iya rasane. Sedep banget. Hah? Iki kurang durung kan? Yo mung telung dino. Telung dino. Telung dino. Sayur telung dino. Lah iya. Enak iki. Terus dinget terus. Kok nganti bedhedhek koyo ngene? Lah iya. Ning rasane piye? Ning rasane kok isih enak. Rasane enak sak pole. Lah yumu iki nak masak jangan gori wis nomor 1 nak kandhane. Ini ya kakang. Pak Ye, dia kemana? Penjawi Pramonco Sisan. Kakang kemana? Ya mergo iki kok dikirim sayur gori dinget nganti pirang-pirang dina kok isih enak. Nganti bedhedhek kaya ngene. Besok nek ana rejaring jaman iki karena gudeg. Ngagete wong tuwa. Kakang Wiratmo, Pak. Wiratmo napa? Pejah. Wiratmo mati. Kok Wiratmo nganti mati perkarane apa? Sing sabar ya, Mbak. Sedaya kala wau saking tumindake Pangeran Wirabumi. Yen kaya ngono wong-wong saka Pajang. Nggih. Ya. Wis, ora dadi apa. Wong-wong saka Pajang tanpa entuk dawuh saka Sultan Hadiwijaya ora bakal tindak kaya ngono. Aku ngerti. Entuk ganjaran alas mentok ibarate culke ndase gondel buntute. Kanthi kuwi sampean Kakang Giring, kowe kabeh di Giring, Kakang Penjawi, Pramonco, no, tadi pasak se. Mergolat mentau wis kababat, saiki dadi padukuan. Aku bakal jejuluk King Ageng Pemanahan. Pan, aku ora bakal sowan. Ono ing Kasultanan Pajang. Nuwun sewu Kakang Pemanah. Pramonco piye, Di? Mboten, Kakang. Banjur salahku apa? Nalika semanten wonten ing Kasultanan Pajang,
penjenengan dipun palelai babat alas metau. Iya. Menawi sampun dados kutharaja, ampun ngantos kakang pemanahan ngangge gelar utawi tambah gelar. Ing mriki kakang pemanahan ngangge gelar Ki Ageng pemanahan. Iya. Ngeten nggih kakang. Tapi menawi bincang wonten menapa menapane kakang pemanahan lho mboten melu-melu. Lho, di Pramoco. Kakang pemanahan. Iya, di Pejawi piye? Kok ora jumbuh. Duk nalika kakang pemanahan munggah oneng pendopo kasultanan Pajang. Palilah soko Yayi Sultan Hadiwijaya. Ojo nganti jeneng siro tambah gelar. Ning nyatane ora jumbuh marang pangan dikaning kakang pemanahan. Ing wektu dina iki wani tambah gelar. Ning kene aku iso mesthekno. Ning titenono kakang. Godong waru aku ora bakal melu-melu. Pramonco niki pun padha ninggalake kula. Ya wis ora apa-apa pancen kabeh terus wis pun. Sing dadi karepe kaya ngono. Ngene. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Nalika kowe iki miwiti babat alas mentau, apa sliramu iki wis nyuwun palilah marang sing kagungan? Tanpa kula nyuwun palilah, kula sampun pikantuk palilah dan alas mentau sampun dipun paringaken dhateng kula. Tak ambali sepisan meneh ya, Di. Nggih. Gonmu babat alas mentau iki mau wis njaluk lilah karo sing kagungan ta, Bro? Sampun. Wis. Sampun. Tenan. Nggih. Pancen kaya ngono ya wong tuwa melu ayu. Ya. Wis ngene wae. Iki mburu cukup. Ya. Aku tak bali. Loh. Mengko lamun to kowe kekurangan pangan, ora usah sungkan kandha karo aku wae. Lek bayaran langsung kula nyuwun setunggal mawon. Apa? Niki dipun tinggal. Alah ya, ya. Sing kurangen to, Kakang. Ya wis ora apa-apa ditinggal ora apa ya, Nyi ya. Mboten napa-napa, Kakang. Aku dulure kok ya. Nggih. Wis pancen kaya ngono aku jalan pamit. Sampun. Malah iki mbekto kiriman ning mau nggih Kakang Gire. Oh, tandus ketemu Kakang. Nggih. Jur kowe ditakoni apa Kakang Gire? Lha iki takone nggih aneh. Kowe kok babat alas pentao? Kuwi apa sing entuk palilah? Jawab. Ya sampun. Takone antene pira? Pitiko. Sawang. Ya sampun kula sampun pikantuk Kak Palilah. Saking ingkang kawogan sapa Sultan Hadiwijaya. Oh. Lho. Lha ngaten kula bodho. Bodho. Karepe Kakang Giring iki ora sultan ing Pajang iki ora. Lha jeneng sinten? Sing kagungan iki Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul. Thank you.
lagi di Hulu. Oh alah. Arelah dengko ora. Rahayu nipun. Oh panjenengan rawuh ngriki. Nggih, menangaten kula nyuwun pamit badhe sowan dateng ngersanipun Kanjeng Ratu Kidul. Apa? Nyuwun palila. Ya tampa rek. Lho ora ditampa pripun sampean? Wis tuwa gaplok. Lho jare kon njaluk palilah sampean iki kok anak. Anakmu dosen dikongkon supaya ning suwane raton dudu. Danang. Ha nyuwun palilah. Ya anakmu golek ana. Sokan
wanita, SME wanita, kali sembarang dengan. Berapa kelingan toh? Bapakmu rambut jari ngapura kok piye? Jadi nembang siwa. Wajib pulau kita akan sepun dia. Tapi iya lah, nama yang ditutup karena ini sudah selesai. Kamu kok bapakmu gila dia? Bapakmu saiki loro. Wonten ning griya bapak loro. Iya. Nuwun pamit ya. Thank you.
tekor sik terus ditampi. Sedaya kula wae njalari bapak kados pekaten boten wonten sanes. Tiang tiasa ing pajang. Mila. Panjenengan menika dados pasten. Saklamenipun kula boten badhe sowan wonten ing pajang. Kula badhe nambah gelar Raden Mas Ngabei loring pasang. Masih
pokoknya.